Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal akibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal dholimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Saudara-saudaraku jamaah sholat maghrib rahimakumullah. Alhamdulillah kula lan panjenengan saged ngelampahi sholat maghrib berjamaah. Mugi-mugi sholat maghrib kula panjenengan, zikir kula panjenengan, donga kula panjenengan wonten mriki panggenan sedaya dipun tampi kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Allahumma sholli ala Muhammad. Selajengipun monggo kita mau sholawat sareng-sareng. Mugi-mugi kanthi barokahe sholawat sing sakit enggal-enggal sehat. Ono sing loro ta iki? Mboten nggih. Muga-muga anake sing lagi loro dadi sehat. Bojone sing loro ati dadi sehat. Ana sing bojone lara ati? Mboten. Diangin dugi yo. Makane monggo selawatan diniati muga-muga rezeki kula panjenengan barokah. Amin. Anak putrinipun, putranipun sedaya soleh solehah. Amin. Semoga-moga hajat kula lan panjenengan dikabulno karo Gusti Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa asghili dhalimin bidhalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa asghili dhalimin bidhalimin. Wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Moga mali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asghili dhalimin bidhalimin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asghili dhalimin bidhalimin. Wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah kurang 10 hari lagi kita sudah masuk di bulan suci Ramadan. Nah arep Ramadan kabeh kudu sing seneng. Masih
kreditane durung lunas kudu seneng. Masa bojone kanggo ngamuk-ngamuk didik tetep seneng. Anake durung lulus tetep seneng sebab arep ketekan wulan suci Ramadan. Apa yang harus kita persiapkan? Wujude seneng arep ketekan Ramadan iku nopo? Sebab nak cinta tanpa bukti berarti cintanya palsu. Ono sing ngoten niku. Ngrayu tok tapi gak ono buktine. Ono ndek bojo ngaku duda ya ono. Tiange duda. Ayo. Adi cinta niku kudu ono bukti. Makane kula jenengan nak cinta ketekan Ramadan, seneng bakal ketemu Ramadan, kudu ono bukti. Buktine nopo? Nomor sepindah, sebab sing diwajib nopo so Ramadan niku gak kabeh menungso, tapi hanya orang-orang yang beriman. Maka iman kita mulai hari ini kita kuatkan, kita kokohkan, kita mantapkan. Jadi imane kudu sekokoh semen gresik. Jamaah yang dihormati, lah iman niku supaya kuat, iman supaya mantep, supaya kokoh, itu ada beberapa hal yang perlu kita lakukan. Nomor sepindah, kita berusaha menjadi orang yang ikhlas. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi wong niku nak ikhlas, insya Allah ndadekno imane ku kuat. Ikhlas nglakoni perintahe Gusti Allah. Jadi subuh niku abot, tapi dadi enteng nak ikhlas. Sampean engko subuh ya tangi yo. Siap. Siap. Alhamdulillah. Adik. Pertama ikhlas nglakoni perintahe Gusti Allah. Sedekah iku yo abot, tapi nak ikhlas insya Allah dadi enteng. Sing nomor kalih, ikhlas ninggal larangane Gusti Allah. Nak biasa ngombe terus leren gak ngombe, ngoten niku abot napa enteng? Enteng nggih. Enteng sebab ikhlas. Sing biasane bujukan terus leren bujukane, ngoten niku abot napa enteng? Enteng sebab ikhlas. Ninggal larangane Gusti Allah iku enteng sebab ikhlas. Tapi nek gak ikhlas, maso enteng dadi abot sebab ora ikhlas. Mangkane sing ikhlas. Sing nomor tiga, ikhlas nglakoni cobane Gusti Allah. Masio duwe anak kondok nakal ya sing ikhlas, sebab iku anake dhewe, dudu anake tanggane sampean. Masio bojone kondok cerewet ya sing ikhlas, masa cerewet iku ngerje keni, wis cerewet gak ngerje keni ditukar tambah. Kita kok semangat tukar tambah so. Pada lebar. Jadi ikhlas nglakoni cobane Gusti Allah. Pokoke urip iki gelem ikhlas, apa ae sing abot dadi enteng. Tapi nek wis gak ikhlas, maso enteng dadi abot. Iman bakal mantep, iman bakal kuat, iman bakal kokoh kalau dalam hidup ini kita menjadi orang yang ikhlas. Wa masyaallah Muhammad. Sing nomor kalih, apa yang perlu kita persiapkan dalam Ramadan supaya iman kita mantep? Berusahalah kita menjadi orang yang berdisiplin. Disiplin niku penting. Sebab tiang niku nak mboten disiplin akhirnya uripe korat karet.
contohnya pun kata tiangnya mboten dugi ya pokoknya gak disiplin itu uripes ajur kurat karet sembrono gak disiplin lah puasa Ramadan itu melatih diri kita untuk menjadi orang yang disiplin wayahe sahur yo sahur wayahe buka yo buka ojo kok wayahe buka gawe sahur sahur digawe buka jadi andekan ada di antara kita tidak disiplin satu menit saja setelah azan subuh kok ngombe salate sah napa mboten posone sah napa mboten kenapa kok mboten sebab ngombe wis wayahe ora oleh ngombe iku jenenge wong gak disiplin maghrib kurang sak menit terus sampean gak kanti wis ngombe lah kurang sak menit ya Gusti Allah Maha tahu kira-kira napa niku posone sah napa mboten mboten. Jadi ini puasa melatih kita orang disiplin. Nak melebu kantor jam pitu, sak durunge jam pitu ya wes. Teko ojo kok jam pitu melebu kantor setengah wolu lagi teko. Oh nak mata nego. Macet atau keturun? Macet ya. Harus kita biasakan hidup ini disiplin. Tiang niku nak pun biasa disiplin. Insya Allah uripe bakal teratur. Dua. Nomor tiga, apa yang perlu kita persiapkan? Berusahalah menjadi orang yang istiqomah. Istiqomah niku tiang sing ajek, tiang sing rutin, tiang sing ora bolosan. Ati nak jam kerja niku jam pitu sampai jam papat iyo ceklok jam pitu mulai jam papat nak hari kerja iku Senin sampai Jumat iyo Senin mlebu sampai Jumat iku jenenge wong istiqomah. Istiqomah dalam hal beragama contoh nak ngelakoni sholawat sedino ping sewu niku enteng napa abot? Enteng. Dadi abot nak bendino terus sewu nak sewu sedino tok insya Allah kabeh wong iso nglakoni tapi nak Senin sewu Selasa sewu Rebo sewu Kemis sewu ora kabeh wong iso nglakoni lah wong sing istiqomah iki lho wong sing bakal disenengi karo Gusti Allah wong sing istiqomah imane bakal kuat lan mantep makanya sampean berusaha istiqomah insya Allah ya nak dino iki maca Quran sesuk tetep maca Quran sesuk imane maca Quran ketok sing buwanter mung iso maca Quran ta mboten insya Allah kok gak patek mantep lho wis pokoke muni insya Allah siap ngoten iku wis dicatet niate apik. Nah, iku dunak ana hal-hal sing apik wis gak usah ditawar-tawar siap siap siap. Dening tengah dalan kok gak iso nglakoni wis dicatet niate apik alhamdulillah. Ayo dadi wong sing istiqomah. Innalladzina sesungguhnya orang-orang yang qalu mereka berucap Rabbunallahu Tuhan kami ini Allah summastaqamu kemudian istiqomah gak melengak ngetan gak melengak ngulon lurus ngakoni Gusti Allah sebagai Tuhannya apapun godaannya tetap iman dan Islam sebab zaman akhirnya godane tambah kata godo soko penggawean godo soko anak dugo soko konco api-api sholat koncone ngejak nyanyi ono iya ngaya sholat dijak sholat kok muring-muring iya lah iya iki ayo senani malaikat
Dadi wong niku nak pun gelem istiqomah. Napa dawuhe Gusti Allah? Malaikat akan turun kepadanya. Alaihimul malaikatu. Maka tatanazzalu alaihimul malaikatu. Allah menurunkan malaikat kepada mereka. Lalu malaikat itu berkata, "Alla takhafu wala tahzanu." Janganlah kamu takut, janganlah kamu bersedih hati. Wong niku nak istiqomah bakal oleh jaminan saka Gusti Allah, gak bakal wedi, gak bakal susah. Dadi sampeyan nak wedi susah berarti dudu wong istiqomah. Istiqomahe cuman takut istri ketika di rumah. Nah ning rumahe klumbrak klumbruk klumbrak klumbruk. Nah ning jopo? Akas. Ono wong sing ngoten niku. Ayo, iku istiqomahe kira-kira model ngene iki. Takut istri ketika di rumah. Nah ning jopo? Alincah gak karuan. Masuk boyo eloro lo luwincah. Nak neng jo, jopo. Nak neng oma, klumbra, klumbru. Wonge yo teko. Wa abshiru bil jannati, dan berikanlah kabar gembira kepada mereka yang istiqomah itu. In kuntum tu'adun, terhadap surga yang telah dijanjikan Allah kepada mereka. Di wong ning donya bakal disenengno karo Gusti Allah, ning donya bakal ditulungi karo Gusti Allah, ning donya bakal dibolo karo Gusti Allah, ning akhirat dilebokno swargane Gusti Allah. Syaratnya ono apa wau? Istiqomah. Wa masyaallah ala Muhammad. Sing nomor sekawan, persiapan menjelang Ramadan iki berusahalah menjaga kesehatan. Awak iki supaya sehat, wayahe tangi yo, tangi, wayahe turu yo, turu, aja donyone diwalik. Ono ngoten niku. Wayahe tangi turu, wayahe turu tangi, sapa niku? Lha kon sehat kon ndi? Makane wong model ngono iku nak kena panas sirahe, kena udan. Pilek. Terus dijak nyambut gawe abot ora kuat, dijak mikir abot ora kuat, klumbrak, klumbru ora. Ayo, makanya menjelang Ramadan itu dijogo kesehatan. Masih niate kuat tapi nak awak eloro orang arah isok poso apa maneh niate ora ono awak elo loro ngaku musafir terus enten ngoten dijogo kesehatane. Lah di antara jogo kesehatan wau sakwise wayahe turu-turu, wayahe tangi-tangi, minuman dan makanan yang kita konsumsi berusahalah halalan thayyibah. Halal tur apik, halal tur menyehatkan. Sebab ono makanan iku sing halal tapi gak menyehatkan. Ono maneh wis gak halal, wis gak sehat. Lah wong virtus kok diombe. Iku yo wis nemen, wis ora halal, ora sehat, pertalit digawe campuran oplosan. Lah kok nak ditekani malaikat Israel jere sulapan. Ya Allah. Jadi menjelang Ramadan ayo dijogo kesehatane. Meskipun pinter alim tapi nak awake loro ora iso ibadah dengan baik. Apa maneh wis goblok awake loro pisan. Morat marit, donyone morat marit, akhirate
korat karet ning donya lagune kaya napa niki nggone sotik ini gelandangan ning akhirat ya gelandangan saknone gaka rawan kene aja sampe menimpa kita semua ning donya sugih. Allahumma amin. Duwike akeh. Amin. Omahe akeh. Amin. Anake akeh. Amin. Oh, ketemen to anak situ. Oh, nambah manes kawan. Kok amini banter dhewe. Ning akhirat disenengno Gusti Allah mlebu swargane Gusti Allah. Allahumma amin. Imane kuat, jiwau kudu ikhlas. Nomor loro kudu istiqomah. Nomor telu kudu disiplin. Nomor sekawan jaga kesehatan. Nak papat niku dilakoni, insya Allah masuk ke Ramadan kita akan melaksanakan puasa dengan sebaik-baiknya. Mudah-mudahan tinggal 10 hari di bulan Sya'ban, sebentar lagi masuk puasa niki, kula lan panjenengan ditulungi karo Gusti Allah. Sebab nek gak ditulungi Gusti Allah, maso awake kawat keker, jere wong Jawa otot kawat balung wesi, tapi ora kuat poso. Kene apa gak ditulungi karo Gusti Allah? Lah rata-rata wong sing gak kuat poso iku malah awake keker-keker. Sampean tinggal ya. Nah, tohir kita awake ciceh tapi kuat poso. Alhamdulillah. Nggih. Jamaah yang dihormati, sebentar lagi kita sudah mau jamaah salat Isya. Pokoknya ojo sampai gak ono sing salat Isya, kuwabeh kudu salat Isya. Alhamdulillah jamaah maghrib berjamaah, isae yo berjamaah. Sampun ngaten mawon, mungkin suatu saat kita sambung. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.